Tinono wirang tumandang Satyanira pauli mandandanyo Risa dengrine wus mring buris rawa kenclang kenceling kenceng gendeling wong sak jempol bareng sak kimpol ora pangkling kok sencaki ngerti dadak mawi takon tuduhna buron kono ngendi inggih ora ana kidang menjangan banteng macan wujude dudu kewaning Panagawan Petruk kurang ajar apa tumon Sudarmaku Rama Penemban Durna jroning Patmalago kok dijunjung dilarak kaya nglarak blarak rumangsane padhak ge apa kuwi pujangga negara Ngastina kuwi brahmana pendhita derajate padha karo ulama walak-walak mung kari tumindake lho kok ngono nadyan brahmana pendhita kaya Penemban Durna merga watake ora kena diajeni ucape mawa racun mawa wisa ning nadyan wong cilik nadyan wong desa yen bener becik mung trima derajat buruh merga wonge jujur kena diajeni wah nek ngono kowe ngina padha karo kowe sekudon karo Petruk kowe mbelani gedibal kowe mbelani wong cilik aku ora mbelani wong cilik ning mbelani nusa bangsa lan negara babar apa ngemping lorong gencah pati kowe labuh karo Petruk mungsuhe Swatama ora gegrek golek papan sing jembar kurang jembar piye mapan ana pinggir dalan cedhak segara cedhak tubruk adoh tali jadung dadi bantan maju remet dadi glepung
Awas. Hadam bodoh hus awas sebelah awas Godong langsar kuandem yo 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 amo yo yo awas awas yo awas, oh, mundur. Sencaki dasar kepara nyata di Petruk Durana lakana kuandane aku dhisik. Wah, yen ngono jele urip nyidam Bandosa. Aku Raden Surtayu. Biyen aku kalah mungsuh karo kowe. Ning biyen sapa ngerti saiki kowe bisa menang. Walik ora apa-apa men ora nembus. Belani Petruk jejewing dening aku glitho dasmu. Wah. Bos. Bono. Wah. Wo. Waduh. Mripatmu aja micek wae kawit sore. Melek mripatmu Sencaki. Oh, kowe nek prajurit akeh le nganggur, mula gampang le ngantuk. Siji akeh nganggur, loro wareg wetenge. Telu diweni rokok.
Ngerti ngono rasa diweni sego. Rasa kokan perceko. Melek omripatmu sing tak gawa iki apa? Sing tak cekel iki apa? Sing tak cekel apa? Yen ora kleru kuwi jenenge gedang goreng. Wis. Pedang kok padake gedang goreng. Wong kok badogan wae sing dipikir. Aja luru pangan, ning luru bayaran aja luru pangan. Ragu minggat lakon mati. Bengkah dadamu saur. Put. Wah. Put. Colke. Wah. Durna panalinganira lumajaring ratri lumajaring ratri bocah kapisanan jinandare sang dusta jumena gumregut magudenya yuda kabare Kakang Durna ajur kabare ajur ora mung ajur ning remuk bubuk dicuni lha nggih ming atase Petruk mawon kok pengpengan Kurawa ming nyekel Petruk kok mboten pecus dudu Petruk nek Petruk niku gampang urusane Petruk niku napa niku gedibal niku wong mlarat upama kok ketemu kali kura nggih tak wani dhuwit 20 juta truk kowe nampani dhuwit 20 juta ning kowe mundur etok-etoke ngaku kalah tanding karo Kurawa mesti gelem mergo dheweke wong kere Petruk niku melarat lajeng ning bareng sing maju niki Sencaki niki sing rada ndombani niki sing rada nyumelangi nggih Sencaki niki bab Sencaki niku nuwun sewu nek dirembug niku ora gelem diwene dhuwit diarani gratifikasi mboten gelem nampani nek Petruk wong cilik niku mesti ulam karo kadonyan mendem karo dhuwit iyung keterangane Kakang Durna niki mung karisa juga kula duwe akal pripun matur Angger Baladewa cetha nek niki Sencaki niku labuh kalih Petruk pidak jempol gedhek antuk kalih mungsuh keterangane matur Angger Baladewa Nger kula nyuwun tulung ngaturaken ketimasan pun bapa kula Nger Paman Durna Paman Singu niku melajar-melajar enten napa? Nyuwun tulung nggih kula nyuwun pengayoman nyuwun biyantu kula nyuwun biyantu. Pun apal. Nek sampean goleki kula niku mesti ngarep njaluk tulung. Wong mancing dioprak-oprak dibel mesti ngarep njaluk tulung. Nggih napa mboten? Nggih, lha niku nggih cak niteni ya. Kakang Durna niku nek nuwun sewu. Raine pucet li teko niku ming luputa ngelih niku ajeng njaluk tulung. Mawon lambe mudi aturuni nggih Nger kelenggar menika nuwun sewu Petruk niku kendel merga niku yogane Kyai Semar Badrana ya dede kok yogane Semar le kendel niku gadah piyandel pusaka napa piyandele Petruk mangke kula tandhingi pusaka kula nenggala wujude dede pusaka ning piyandelipun Petruk menika Sencaki nun piyandelipun Sencaki ndombani Petruk mundura Petruk tak tatakane dhewe Kurawa Sencaki maju teng Palagan Kurawa remuk bubuk dadi rerempon cethanipun
Sencaki niki mbelani Petruk sami kemawon. Sencaki menika badhe wani kali angger Baladewa. Semunipun badhe mulungaken penglamar saking Kurawa. Bangsat elek Sencaki ora apa. Lenggah sira labrake. Hei! Hei! Mudar. Mudar cok. Oh aho yo. Mboten Sencaki modar pokoke ngene iki. Nek ngeten ora kena disambi nguyuh mboten kena disambi lunga nggih ora kena. Pokoke Durna niku angger pun deblak pun tak ndandeng pun pokoke ora kena disambi. Mertandani Durna ajeng joget. Ngeten. Sing joget niku namung trima wiyaga karo pelawak. Kula nggih pengin ngebing. Perkarane Baladewa golek Sencaki. Sencaki mrica-mrica dublak tungkak lolohe nenggala reketes mudar. Napa mesti mati? Mesti mati. Buktine nek mati, buktine mati angger ngertokke getih mesti mati. Bar getih mancrut-mancrut Sencaki mboten obah. Kula iso netepke mati mudar. Mongko adakane nek njaba niku ora obah niku sing obah malah jero. Hah? Napa nggih? Nek mboten percaya, sampeyan nyedhak sing rebab nika. Nika njabane turu meneng mawon. Nek didemuk jarike niku jerone obah. Oh, padha nggih beda. Beda kali sinten? Beda kali sing gambang. Nek sing gambang niku iso obah-obah njabane ning jerone wis ora iso obah. Iki bedane kalih sing rebab. Tontone mawon di kula pokoke nek niki mangke weruh bathange Sencaki kula ajeng syukuran ngundang pelawak ngundang bintang tamu saka Bantul takon ngebeng joget kali nganggo jarik mangke dibelek ngarep mburi kiwa tengen ngisor dhuwur ajeng napa ajeng syukur ajeng kula jogeti dhewe modar kowe Sencaki. Nyaosaken pangabekti mugi konjuk ora perlu ngaturke bekti. Kowe ngaturke bekti mung lamis samudana ucapmu mung memanis nglegani karo penggalipun Kakang. Aku ngerti kowe ndombani karo Petruk. Kowe mbelani karo Petruk mergo kowe ya gendon rukun. Pidak jempol gedhek antuk ngethek serangga nebu sauyun. Iya. Mboten. Kula mboten belani Petruk. Banjur kok ke mungsuh karo Kurawa? Kula menika belani tumrap nusa bangsa lan negari. Ora ngandel. Baladewa ora percaya. Kanggo ngantepke rasane Baladewa yen aku percaya kowe ora labu-labet ora mbelani Petruk. Saiki kowe tak dawuhi. Merga miturut ature Paman Durna, kowe ndombani Petruk. Mula Petruk bali lan ora saka tangane Sencaki. Lenggah Petruk kula raketi. Ngandel ora kapokmu kapan? Oh aho. Ya. Oh. Pun ra usah. Oh. Ra usah joget. Ajeng joget kok. Mboten usah. Ya. Kula tak joget mboten usah. Aku setrum. Sencaki mudar Petruk mati.
Ndara Sencaki mundur. Iya. Dos pundi? Konangan Petruk. Nun, Konangan. konangan mukmin apa konangan Satpol PP? Nek ming konangan mukmin waton gawa surat kendaraan bermotor kali SIM niku aman. Nek konangan Satpol PP niki rada ruwet. Bab Satpol PP niku rame ngentremke nertibke pasar dalan kala mangsa Satpol PP niku mlebu teng hotel kali losmen. Lah nek takoni, "Mana bukti surat nikah?" Mudhar niki mangke. Petruk Nun, Koko Prabu merga kebrongos ucape Penemban Durna aku didhawuhi supaya mateni kowe. Kowe kok nangis? mboten nangis. Kowe kok nangis? Mboten nangis. Lho, lah perkara niku Kula niku mikirke niki sesuk kepripun, nasibe pripun, nasibe kula kalih kanca-kanca pripun. ora perlu wasu melang. Saiki aku tanding karo kowe merga didhawuhi supaya mateni Petruk. Modhiar kula nek mungsu kalih Ndara mesti modhiar kula. Kula kalih bojo kula dipendhili mawon kula kepuyuh-puyuh. Ngono rasa bali. Kula mon kepuyuh-puyuh. Napa meneh kok kula diajar kalih Ndara. Kula niku nek wong wedok niku jane kepengin. Ning kula wedi kalih bojo. Mboten ngomong ming menteleng mripate karo idepe tempuk alise jenggur kula niku pun wedi rasa bali minggato kula pun dig-digan niku Ora usah nangis. mboten nangis pripun wong sedih nangis. Saiki ngene. Kanggo nglegani Koko Prabu Baladewa aku tak nyekel godo. Nggih napa? Sampeyan kok tegel temen kalih kula anak kula sekolah kelas 3 niki butuh bayaran pripun? Aku tak nyekel godoke golek bongkotan pring. Terus Mula-mula Penemban Durna sing brongos Koko Prabu Baladewa. lajeng Aku lan kowe perang edok-edokan. terus mangke niki godo dikeprokke bathuk kula Dudu, keprokke dodo kula dudu. keprokke sinten Keproke penyakite. penyakite Penemban Durna. wah cocok nek ngenten iki cocok Saiki kanggo nglabui Koko Prabu kula tak nyumbari kali sampean men sinuh boleh dia percaya hei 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 Sencaki undang apa Petruk? gawa rene gelasku Wong perang kok nakokke gelas. amen mereka percaya kok Aduta sing balung kulit kulit leno pangindamu tebak dadamu mencolot nyawamu kowe Gus Godo wesi kuning. tak golek bongkotan pring kula nah mundur mundur modar kowe yo mati modar mundur modar pinter awas pecah siramu Sencaki oh iya iki manungsane yo
nek diteruske niki mudhar mangke. Nek nganti niki mudhar kejaba kula karo sampean kena pasal KUHP niki mangke ora iso ngrasake nek wong disiksa-siksa niku kaya napa. Iya. Supaya ora konangan barang bukti dibuak bareng-bareng. Dibuak ji ruklu. Nah. Pun digawe sekarat ngeten mawon. Durna tinggal mundur, tinggal mlayu.